Karo joget no, tangane wak-wik ngono no mosok kok yo. Pripun ya Allah, mbak-mbakku ki jan sami sehat lho ki. Antusiasnya luar biasa nduk. Ket mau aku mau apa ning kono mlaku, tak soalnya kan HP ning ngene, tibake senter lho nduk. Ya Allah. Ya mbok kira moto awakmu ngono. Tak kira ke video tibake senter lho nduk. Niki foto napa video napa colok? Nggih, monggo kalajengaken malih. Mesti omong ya. Ya omong ae. Mesa-mesa. Oh nggih Pak, nggih. Oh iki sing ngelokne dhewe aku ngeslot kae to. Ya Allah. Iya slot ki opo? Bong. Goyang guyung saja harap mundur. Mas Eko, Mas Age, niki salon sing mriki jenengan andhap nih, maksudnya jenengan lirih engko mbok dok nih, mesake mbok dek ku jagongan nih ngantek tukaran nduk, gur jagongan wong loro iki lho, kita mbok rasani, iki engko apa ya sik suwe to yu, aku ki ngantek mesake lho. Ki jagongan kok padu. Lah aku ngomong, rotok nang lirine Mas sing sisih mriki mesake. Ya bene to Mas ngono ya ngono kuwi kok ya. Ngantek nyuwente ya Allah ki sak rombongane ngantek kaya ngono kok. MC-ne Nggih. Nggih. MC-ne lucu ya, MC-ne ya. Monggo kalajengaken malih. Monggo Jai. Dadosaken jampi saya pepanggihan panjenengan dalasan kula lumantar pametri budaya Sekar Arum Campur Sari, ugi lumantar Mbak Nita Anjaini, ugi kalian Mbak Siska Purwowidodo. Ya eyo sing sayo
kok lucu angiramu ing siang resepsi katung putri ngagem bosan makan edi pene Jogja Selo sing sisih salon kono wis padha rodok skeca ya to. Genten sing kidul ki malah bodho mung meneng kabeh delok nggih. Ampun sepaneng lho nggih Bu, santai mawon. Pokoke nggih pun rantos adicaranipun mangke kapurwakan kok. Ayo Nduk. Mas Atem nganti. Mbok, Mbak. Nggih, ilang, Mbak. Enek swara tapi ra nek wong. Lah iya. Mas, Aja ning pawon kok lali-lali disugokne lho. Boten kula enten mriki kak ya. Mesa-mesa goyang goyang saja harap mundur Gowa lolo sinten niku lenggah mojo ndele ana ambure mengo sajahe komono sing diweti sampun sandut cahayu